Sugeng kepanggihan kaya warga Ageng Trisakti Budaya mijil saking Dukuh Pulau Triwil Kecamatan Pati Kabupaten Pati. Ingresan dinten Jumat Wage malamipun Setu Kliwon Bapak Gunawa Gunawa ora ini nggih bener nggih wonten dalemipun Bapak niki mugi-mugi insyaallah anggen kula pentas dhatengaken rombongan kula Trisakti Budaya menika kapurih ruwat putra. Nggih niki kalih nggih putra kalih ingkang setunggal menika medalipun ngresi amblese srengenge. Nggih niki diarani anak julung wangi. Mulane niki cara ketoprak ngoten iki dobel. Ming kados kula niki mboten kula dobelke nggih. Dadine kersane ben padha mlakune. Nang wedok sing setunggal niku anak julung wangi. Ada nggih. Mugi insyaallah jenengan kula aturi pinarak niki mboten kok mek ndelok bloko Pak nggih. Kersane sampeyan kula aturi nggih delok nggih nak jane ngoten nggih. Kersane sing lampahi niki rombongan kula Trisakti Budaya mijil saking Dukuh Pulau Triwil ingkang dipimpin Bapak Haji Samsi. Mugi insyaallah anggen kula ruwatan iki manggi rahayu seger kewarasan gampang ngidungi nyambut gawe. Amin. Nggih, kita cilik-cilik kok gawe. Ngoten nggih. Mugi insyaallah putrane ya ben nuruni ibuke ben nuruni bapake. Ngoten nggih. Mugi insyaallah niki malamipun Kliwon minggu Kliwon nggih niki anggen kula niki Setu Kliwon Jumat Wage setune Kliwon niki mugi-mugi insyaallah cikal bakal ing bangsa wonten ing Jukeras niki Jukeras nggih mugi-mugi ingkang sampun masuk agama Islam insyaallah sowan wonten ing sing gawe urip supaya matur kaajak niki wonten mriki daurat kula anggenipun badhe nglampahi ruwatan. Mugi kula nggih keselamatan, sing kula ruwat nggih selamat, sing nonton nggih selamat, sing nonton yo duwe rezeki, sing nanggap yo duwe rezeki, rombongan kula yo duwe rezeki. Insyaallah untuk dengan wong pirang-pirang kula yo dongake sak waktunipun kula didongake. Ngoten nggih. Insyaallah mboten kathah kula matur niki mboten pentas komplit niki ping ruwatan paribasane ya mek roja. Anggen wis sampe magrib yo blas. Ya ngoten nggih. Ini dhewe nek kalih ruwat mboten ruwatan ngeten iki nggih ruwatan mangke termain mangke Mboten kada matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alipur Sayyidina wa Maulana Muhammadin wala alihi wa sahbihi Allahumma ajmain amma ba'du. Yen gagasan saya gagas
yen daramu rumangsa bingung jroning atiku sanggar pamujan mong aku isining ya kuwi ngabdi marang ya kuwi Bapak Guru Sae Dinoan mong aku digonggon jaga tetukulan lan resik iki mau bingung nggonku ya kuwi nuwun marang ngersane Gusti sing murbeng gesang yo aku tak mempun sumedya ning papan kene mengko bakal ana apa sing prapta nang papan kene no utusan saka gurune nunggoni Alas Setra Gondolmayu. Alas Setra Gondolmayu ana barang tetukulan, ora ana barang tanduran. Jalma manungsa yen kuwi nyuwun kersane Gusti kang murbeng jagat anggonmu njaga tetukulan tanduran. Ayo swadana wae. Astagfirullah. Lagi iki aku ketemu marang salah sawijining titah sing bisa tata jalma pendene wani ngganggu nggonku nenuwun marang ngersane Gusti murbeng jagat. Coba tak purbane karepe piye titah iki titah tenane sapa jenengmu saka ndiaranmu? Jalma manungsa aku larap-larap saka Setra Gondolmayu cedhak ning ngarepmu aku bakal ngemah-ngemah kowe ora nanging kosok balene jalma manungsa sapa sing dadi dosa namamu jalma manungsa aku Ahmad Nurasa Ahmad Nurasa piye kowe saka ing langgar pamujan ya langgar pelanggatan cedhak Alas Setra Gondolmayu. Iya. Ahmad Nurasa aku njaluk tulung marang kowe aku arep munggah ana ing langgar pamujan ya langgar pelanggatan cedhak Alas Setra Gondolmayu. Yen kowe mbaguguk makuta waton gondan tanpa ratu jajan aja takon dosa ing kono ana ing langgar pamujan tak gawe segala ireng titah iki kok saya suwe saya kareping dhewe titah wis ana tetembungan titah antaraning ya kuwi kabeh para
manungsa ora dikeparengake awon. Oh. Sebabe apa? Siji titah kuwi badan kang kasar ya kuwi salah sawijining putra siswa iki badan kang alus. Kena sing ndarani duweni patokan manembah marang ngarsaning Allah Subhanahu taala. Oh, ngono. Kowe kena tak unggahke. Ya. Lebokake ning langgar palanggatan utawa sanggar pamujan. Ana pitukune. Pitukune apa Ahmad Rasa? Kowe kudu njauh tata krama Subhasita mbanggone. Kaya ngono tak sakoni Ahmad Rasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuhe Pangestu sajak janur gunung kadungaran ngerasa kayu padha becik anggonmu glawentah sekabiyaning kenat planggatan. pikantuk berkah saha pangestu Peronten manggih alangan setunggal menapa sami seger waras panjang umur. Ora liwat pangestune wong tuwa yen ana klelak-klelune ya sing gedhe pangapuramu Nara. Nggih kurang luwih. Narasa aku krungu kabar awak bakul sinambi wara. Ana salah sawijining titah gedene padha gulung anakan yen anggap kaya windu lengkara bebasan. Dheweke ning arep temedhak ana ing kenal planggatan apa sata sejatine sing dikarepake. Duh Rama, saderengipun kawula matur wonten ngersa sampeyan dalem mbok menawi wonten donga-donga pingatur kawula nyuwun gung samudra pangapunten. Ora dadi punapa. Ing mriku wonten salah setunggalipun titah kula enak kapenak resik wonten sanggar palanggatan utawi sanggar pamujan kula ngawruhi wonten salah setunggalipun titah sing saged tata jalma badhe minggah wonten sanggar pamujan utawi langgar pesanggatan. Astagfirullahaladzim. Duka saking panggayuhipun kula dereng ngerti kawula nggih boten ngerti napa sing dadi panjanganipun. Mung isine kepengin ketemu kalih Rama Sahidina Ali. Rama Kepriye? panjenengan kawula aturi lenggah enak kapenak eco kapiyeja. Kula purbaning titah. Kala titah sing mbok karepake aku wis ngerti. Ya toh? Kepengin lumebu ana ing sanggar palanggatan utawa sanggar pamujan. Ya iki Bapak Guru Sahidina Ali. Hei jalma manusia, Kepriye kula? aku tambu marang kowe. Sapa sing dadi dosa namamu jalma manusia? Ngertenono kula. Ora ana siji loro katelaus Saidina Ali. Saidina Ali. Saidina Ali. Ojo enak kapenak langgar pamujan langgar pelanggatan. Saidina Ali. Iki dina kowe gelem tak akoni wong tuaku, ora gelem akoni wong tuaku kowe.
bumbung marang dolok mlebu bumbung kanjang cendhek raga. Ketemu pirang perkara yen kowe ngakoni yen aku wong tuamu saidinaan. Aku radasya marang kang sira ora. Sepisan yen kowe bisa medharake sejarah utawa dongeng nganti jumudule marang kang sira. Ora esuk ora sore kowe tak akoni titising saidinaan. Parandene yen bisa medharake sejarah utawa dongeng, kowe tak nggo pengewan-ewan ana ing kenat pelanggatan. Kalau mbok cekuno ana ing lanap pelanggatan ya. Sayyidina Ali Kepiye kuwi? nalika duk rikala ing langgar pamujan ya langgar pelanggatan. Kowe seneng para murid, para santri, para patayat seneng karo Ibu Siti Fatimah paribasan kowe kemecer ngiler arep nyetep madune Ibu Siti Fatimah. Ibu Siti Fatimah ayune ngedap-ngedapi. Nanging kowe ndek panguwasa ana ing langgar pamujan ngali. Yen aku gelem dadi bojomu, nek kowe bisa maca kitab suci Al-Qur'an 30 juz sawengi tatas. Kowe sanggup kowe ndrika daya kitab suci Al-Qur'an kacakel 10 mbok wani 10. Kacakel 12 mbok wani 12, kacakel 8 mbok wani 8, jago glur tatas 30 juz. Ibu Siti Fatimah ra percaya amarga apa? Anggone maca kitab suci Al-Qur'an, anggone maca kowe curang. Sakabehing para patayan biasa kaya babatan pati Siti Fatimah tambane menapa Rama, tambane ora liya samangka jiwa karo Bima Putih. Kowe takok manis Bima Putih ana ing papan pategalan kaki-kaki ini kowe dibaca karo Ahmad, kowe dibaca Ahmad, kowe didadekno kaki-kaki ini ana ing papan tunggase saurem ngene. Nek mbok tuku ora entuk, Nduk. Tak ijoli Mas Picis Radabrono ya ora entuk, bisane entuk klombeto. Semangka jinggo karo Bima Putih. Ana syarat-syaratane. Syarate napa Paman? Syarate yo pinjang antep sak waline gedang pipet sak gandeng. Ibu Siti Fatimah ngerti pinjang antep sak waline pikiran kon ngantepi karo Ibu Siti Fatimah gedang pipet sak gandeng karepem kowe gegandengan karo Ibu Siti Fatimah. Ibu Siti Fatimah bujal oleh papan pategalan mbok bujo nganti kowe kemecer ngiler nganti nibake tirta komandalu netes ing Bantala apa ora Sayyidina Ali Noroso jauh Kekembunganing kulup sak klimah wae padha karo nyocok rasane batin kula. mulane ora ana bebasane wong gelo ngono manggon ngarep. Sing bener wong gelo mesti manggon nggih napa boten. Ning kawula menika salah setunggalipun ajeng ngelingake lan ngimutake ateges kula lancang ndisi kersane marang ya kuwi ingkang damel gesang. Nggih napa boten. Terus piye nampen? Gitu. Saring jenengan menika eling napa boten? Nak boten eling kula sing ngemutake, nak sampean lali nggih kula sing ngeling. Badanku tak lali-lali. Ya nggih. Iseni luwih dening abot lho kok. Ya masa kula niki wong nom kok mbantah wong. Ora dadi apa. Oh. Nalika semono salah sawijining pawastri ana ing kenat panggatan. Aku ngerteni Fatimah. Ayune wae endah ing sule sing warna. Aku nganti ketut kesesem bedasan. Dhewene tak putu ora gelem nglanggapi apa sing dadi kekarepku. Aku nganti netesake kama kuruk ana tandha.
Nah iki. Upamane komo kula pikiran si indahe ning kena pelagatan kuyak wadiku. Senajan dikomunika resik-resik wonten ing kena pelagatan kula aturi jika anane wadah Bromo Gendhoga Bromo wadah Gendhoga tutup. Kanggo menapa si guru kok sapa wae aja nganti ngerteni anane jika Bromo Gendhoga iki. Barang Bromo Gendhoga wis kok aturake ning ngarepku. Tak nggo ngresiki komo kula aja nganti kawis kala. Tak tutup rapet 7 meter ambane 3 meter. Barang jogangan wis dadi kok urupe rapet. Lah aku sih melang-melang. Apa to sebabe kok nganti pendeman kok dhuwure 7 meter ambane 3 meter. Apa iso benang? Nggih. Amulan. Niki, nuwun. Barang iki mriku kula besetake namun. Sampeyan ungkap antarane 3 lan 7. Niku minangka besok dadi pitulungane para ya kuwi ditadame Jumat. Bapak, jenengane tiyang sepuh nggih kula sekolahi. Zaman sejarah dening kayangan Junggring Salong. Sing sari sepisan. Bareng ora nganti suwe sampean nggih seneng kalih putra siswa panjenengan piyambak Bathara Guru. Bareng ora nganti suwe sampean ketut kalih wong wedok Rama Kurut. Kula menika panjenengan aturi golekake wadah Bromo Gendhoga. Nganti jenengan kandhake kados ngeten Pak. 3 antarane 7. 3 dumadining titadam besok iki kula jlentrehake. Ha bareng rani suwe wis nganti kumanti saya suwe tak tandingi songo nganti urip kabeh. Lho. Barang urip kabeh niku wau telu-telune manggal dumadi. Ana sukma, ana nyawa, ana raga. Oli. Ngono apa boten? Rikala jaman medang kamulan. Sarene niki dumadi. Dhewe kedhe ngene wakmu. Nggih. Sak banjure kepiye? Sampun ngertos, Bapak. Bromo Gendhoga dilarung karo Akmat Nurasa. Lekana Sitra Gondol Mai kene jogangan jerone 7 meter ambane 3 meter. Jogangan dadi Bromo Gendhoga cambungna durupi rapat kabeh lan sakabeh para witan manusa samar karo Sitra Gondol Mai. Anggone mendem Bromo Gendhoga suwene ngancik 3 sasi lawase. Panjenengan Bromo Gendhoga saya mongkok ngancik 7 sasi lawase. Panjenengan Bromo Gendhoga saya mongkok ngancik 9 sasi. Punjul 10 dina ora ana alas Sitra Gondol matlak angin. Dados barang-barang coplek bledak. Panjenengan ngakoni kula menika anak sampun dapat banjung kinopot semanten kemawon. Ya Allah. Ateges beramatur kebrunani. Ya. Sapa ngono? Nalika ana ing pacewakan genap pelagatan ana salah sawijining wanita ayune wae dah insules warna. Murid. Yo ora dadi apa? Yene jenengan akoni kon bali wae. Aku meragasi marang Kang Sira ora. Yen kowe yo kira kaya ngapa tetep titisku. Panjenengan ngakoni yen kula titis panjenengan. Nggih.
Mek ya, Ger. Yen kowe wis tak akoni anakku, kowe dal-dalya papan ana ing papan padununganmu. Rama sayi dinangali. Iya. Kula mboten Mbak Guguk makuta waton mboten Rama. Kula purun nunjat wonten ing papan dina kula Lasitra Gondolmayu. Kula nuwun bebono tigang perkawis. Apa biasa kok jaluk? Bebono kula sepindah kula nyuwun tetenger. Amargi menapa tengah Lasitra Gondolmayu menika kathah kancane kula wonten kethek, wonten lutung, wonten mirmut, cilik mibel jengene lemuk, oleh-oleh cilik jengene cadet. Kula nyuwun tetenger. Ya. Kaping kalipun kula nyuwun sandangan kangge salin wonten Lasitra Gondolmayu. Manusana treping anak pola wong tuwa bakal kepraja apa sing dadi panjali anak yen anak mituhu kelawan wong tuwa. Oh, nggih. Ngrasa Lho, kowe ra yo krungu dhewe ketembungane si kula. nggih sampun kono. Sepisan njaluk jeneng ping pindhone njaluk sandangan ya jeneng lajengen bakal tak ripta Nggih. ya aku ora teges dasya marang Kang Sira ora yen kowe njaluk jeneng kowe mituhu kelawan wong tuwa ya iki ngene ya yen kowe njaluk jeneng coba kowe ngedepel ngulon mengko ndenak ngulon apa suasane ngulon mengko aku bisa nemtokno jeneng lajengen. Oh. Kula ngedepel ngulon, kula noleh ngulon, kulon menika napa panjenengan sakit nibani jeneng kalawan kula. Ya. Yen ngono badhe kula akoni Rama Sae dinangali. Sing aku kongkon kelawan kowe ngedepel ngulon jenak dhuwur. Sengene arep ambles Wonten ing redi katone mek melok-melok Rama. kowe kudu tanggapi sasmita ya. Ya wektu dina iki sasi iki kowe jejuluk melok-melok melok-melok. Ditakoni kanca-kanca kula wonten Lasitra Gondolmayu
nami kula melok melati melok menika nami kula. Rayo bagus ya. Niki kaping kali Rama Pangayalah Setra Gondol Mamiku menika awane atis. Kula nyuwun sanjangan kangge salin Pangayalah Setra Gondol Mayu Rama. Ngerasa Dosuni Rama. saya ngobrol Kangge kok mut-mut dulu. jangan wis tak wenehi kita njaluk sandangan kanggo sal upomo kok njaluk sandanganku sandangane pirang meter papane wajah beri yen kowe njaluk sandangan aku dikono mangsi oleh kenapa Badhe kula jupuk mangsi. Menika kok bareng ana wong adi. Dumunung mengking sabibaripun piyambakipun kepengin gambar. Nanging kula rumangsa kathir lan kuwatir. Kula taminggah wonten sanggar pamujan nuwun marang Allah Subhanahu wa taala. sing hati-hati Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Melati melok. Kula Rama Kepiye anggenmu? kula aturi sabar tiwas. Kula mundhut mangsi wonten ing langgar pamujan. Tangan kula cekak, kula gaya-gaya brujut, kula gaya-gaya luput. Mangsi nyebleki kula Rama. Sawise aku kongkon kelawan kowe. Ya. Panjenengan menika ngece dateng kula napa mboten nek Rama. Lho kula kebian mangsi kok katone kare. Pantes loreng-loreng. Panjenengan menika ngece-ngece dateng kula napa-napa Rama. Katone barek loreng-loreng. Ayo kok malam. Aku tuku kaca toko ora yo tutup pirang meter kacane ya. Oh. Yen kuwi ngerteni pasuryanmu. Kae ora sedang Sedang pundi Rama? Badhe kok damai sedang penonopan.
kowe roh rupamu wae gembira. Loreng-loreng watake kula dur menika sedang penonton. Mek daya pantes. Pantes menapa kula gembira Rama? Yen ngono wis cukup kabeh kowe bali mapan ning papan. Rama sayi dinangali. Kepiye man? Kantun sepindah weteng kula rasane kados dilelek setan. Kula njaluk pangan. Astagfirullahaladzim. Mungkakanmu wae beda kelawan wong tuamu sing dipangan. Bedanipun menika sayi dinangali mangane menapa Rama? Nek wong tuamu teko sangkan bebasan ana sego utawa buah mesti bakal tak pangan. Kowe beda kok. Oh. Yen kula pangane beda karo sayi dinangali. Nek saka sangkan ana sego beras sampean pangan, ana sego jagung sampean pangan, wowoan sampean pangan. Lah pangane melok-melati melok mriku napa Rama? Iki mung ana panganmu ya, Guys. Nggih. Kowe kudu tanggap ing sasmita, lena pangidyamu kowe dhewe. Sepisan yen ana titah Adam, nglairno ponang jabang bayi ora lanang ora wadon, barengi jumuduling Surya, iku sing diarani anak julung basin. Oh, Yen ana titah Adam, nglairno ponang jabang bayi ora lanang ora wadon, barengi ablesing Surya, iku sing diarani anak julung bayi. Iku mung irama loro nggih pakaning melok-melati melok. Beda yen karo kadangmu. kadang kula. Nek kadangmu Bathara Kala sak nggon-nggon. Oh. Wis tanggap ing sasmita. Pangane melok-melati melok rena loro. Kemudune Surya sing diarani anak julung basin. Ya. Amblese Surya sing diarani anak julung wangi. Rama sae dinangali. Kepiye? Kowe aja bingung karo melok-melati melok. Ning desa Dukeras lho Rama, ana titadam nglairno punang jabang bayi, jatahe loro, kedono lan kedini kalawan julung wangi lho Rama. Kowe aja ngapusi aku. Tetembungamu kok ngayuwara. Kowe kok iso ngarani ning kerak. Ana titadam nglairno punang jabang bayi. Ya kawujudan loro sing diarani kedono lan kedini. Sing sijine barengi amblesing Surya. Anak julung wangi Rama. Yen upama kowe tak takoni siji-sijine ngapa bisa jawab? Apa sing mbok takokake Rama? Sapa sejatine wong tuane lanang? Wong tuane lanang, Bapak Buwana Bapa. Bunawa Bapa. Bapa. Bunawa Bapa. Garwane bapak. Ya melati melok. Tetembungamu aja anggere ngucap. Oh, Bapa. Iya. Iki lawan ya. Kedono lan kedini. Nabila Bapa. Nur Nabila Bapa. Iki ngene, Guys. Nggih. Syarat sarana sadaya sesaji wis dipasrahno wong tuamu sae dina ngali. Nggih. Yen kowe ape ngerteni kadangmu sing anak julung wangi kelawan kedono lan kedini beto madya ning ngarepmu. Kula tak ngertosi Rama, sederek kula niku kala Nabila kadangipun boten ampyak awur-awur Rama.
gangmu. Adik kula niku Rohman menika wonten ngajeng kula. Kali adik kula Nabila wonten ngajeng kula Rama. Ya anak Kediono lan Kedini barengi amblesing Surya ya julung wangi. Oh kaya ngono Rama. Sarat sarana sajen lan sesaji pinangka gantining Bathara Kala. Yen ngono kula lak ngertosi adik kula niku Rohman kalan adik kula Nabila kajeng mboten ampiak awur-awur Rama. Sing hati-hati ya. Rohman kalan adik kula Nabila badhe kelu kumuli saudara kadene ayem lan tentrem ngasuh kawula bapak lan ibune Rama. Sing hati-hati ya.
melati melok. Kowe kok terus ora karuan parake surup-surup medhepke magrib. Kowe kok ngamuk nang Juwana iki piye? Wonten dusun Dukeras Rama. Ya nang Juwana Dukeras. Lah karepe iki piye kowe iki? Kantor panjenengan Rama Saidi Kowe ngali. nek ana aku. Eh. Iki omahe ya dubengi. Adhe kula kamare. Kamare dubengi sebabe menungsa iki ora uripe nang Juwana bloko. Oh. Yo, barengi aku. Ayo Rama Saidi ngali. Kula derake Rama. Saja pas maguri. melati melok. Iki nenek. Iki wis cukup sebabe kowe engko nek ora tak tunggu mulih wong iki magrib. Rama Saidi nangali tiyang sepuh kula. Wanjine badhe magrib. Iya. Kula tumandha wonten ing dusun Dukeras. Yen kecekel bocangon Dukeras, Iya. kula dipupuh kae cangon. Lha nek TPI aja ngentekno kuwi. Yen ngoten Rama, kula nyuwun pamit. Boleh. Pamit Rama. Nuwun sedherek sebenarnya nggih kados ngaten iki ruwatan. Mulane nek ruwatan iki kok boten terus anggere ruwatan kok duit boten Bu. Niki diwangi temenan asli. Diwangi ngelih ngelian tenang. Ora percaya. Semoga bisa dinyatakan. Kok ora wis tak balik negeri. Nggih, mulane kula niki padha ngabal jamu. Sewaktu main ate padha nyoba jamu. Sebab kula iki dijuluki niki kula mulai kalih gadah damel, kula nyuwun adahe sajen-sajen kula buake. Nek sing iki sing buak sing omah, mung kula duwe rasa kamenusan tak buake kula. Mboten ngangge sepundi-pundi, ngoten nggih. Dadi nek kula buak teng mriki niki penyakit. Niki molo niki ngene mboten ketara niki molo. Anak jumbo wangi niku malah gede banget. Napa malih jenenge kedono kedini. Ngene nggih, mboten kadang kula matur ruwatan niki sasi sing badhe kula lampahi iki mboten leren Bu. Iki orang mengerjakan yang tak sekolah loh. Kita ini ini di sana. Iya, Banten betul mangan, tapi ini udah mawasnya. Nek jeneng penyakit pun, mungkin insya Allah diberi jaga kita taala lain jaga kalau kita niku satu kliwon ya. Satu kliwon mungkin insya Allah napa maneh disebut saged kasebatan selamat ingkang kula ruwat
selamat ingkang selawat, selamat ingkang nonton, selamat rombongan Boti Amin. Sakti Budaya. Mugi-mugi sak konduripun, sak konduran keloroban Boti Sakti Budaya pitados barokahe Gusti, pitados rahmati Allah, diwehi rezeki sing agung sing kalor barokah, barokah umuripun, barokah samudayanipun, barokah anggenipun usaha teguh papat kabilan. Mugi-mugi segala amin amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد وعلى آله سيدنا الرحمن الرحيم اللهم أنت السلام وأنت السلام وسلم بالإكرام لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أنت قبل سيدنا Allah itu mungkin insyaallah akan berwatan mungkin memanggil rahayu amin abana ati yang bikin ada pada Rasulullah SAW walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Siapa-siapa mungkin insyaallah mungkin berwatan di kantor